innahu laminas shadiqin. Wal khamisatu anna la'natallahi alaihi in kana minal kadzibin. Waladina te wong akeh yarmuna kang padha nuduh sapa ladina azwajahum ing pasangane ladina. Maksudnya pasangan nuduh bojone bisina klan zina. Walam yakun hale ora ana iku lahum keduwe wong akeh sing nuduh sapa syuhada pira-pira saksi. Alaihi ala zina azwajihim ing atase zinane bojone illa anfusuhum kecuali awak dhewe ne azwat ngene awak dhewe ne bojo lanang maksudnya. Waqa'atu miba apa dalika mengkono-mengkono kejadian di jamaatin kedhi sekelompok minas sahabat saing sahabat fa syahadatu ahadi mengko tai kesaksiane salah suwijine ladina mubtada unti dawu syahadat mubtada arba'u syahadatin iku papat pira-pira kesaksian nusiba alal masdar. Nah sing kira nasab nggih dinasabna apa iki dawu alal masdari ing atase masdar. Terus bagian kira fa syahadatu ahadihim arba'a syahadatin billah nak kira kita iku arba'u syahadatin iku papat pira-pira kesaksian billahi lan Allah innahu satamne zaud iku lam nasadiqina yaktine wong sing bener kabeh fima ing dalam perkara roma kang nuduh sapa wong bihi lan mazaujatahu ing bojone man minazina sing zina wal khamisatu te kesaksian sing kelima iku annala anata wa satamne laknate Allah iku alaihi wajib ing atase man ing kana lamun ana sapa man munakadzibina setengah sange wong sing goro fidzalika ing dalam mengkon-mengkono qad fi zaujah nuduh bojo. Wa khabarun mubtada'i te khabare mubtada' iku ngene indafa dadi katola andu saking wong po hadul qadhafi khat nuduh yen niku 80 jilidan wa yadra ulani sonola anha saking cawe wedok yatfa'u tegese nolak anha saking zauja wa adzabu siksa wa yatfa'u anhal adzaba ing siksa wa yadra ulani sonola anha saking cawe wedok al adzaba ing siksa hatta zina tegese hati zina alladzi kang sabata kang tetep waladi bi syahadati lawan kesaksiane wong apa antas syahadat ento nyekseni sapa cawe wedok wa arba'a syahadaten ing papat pira-pira saksi bila iklan Allah innahu satamne wong lamnal kadzibina tene innahu satamne bojo wa zaud iku lamnal kadzibina setengah sangung sing goroh kabeh fima ing dalam perkara roma kang nuduh sapa zaud ha ing zaujah bi iklan mamnasina sing zina wal khamisatu te saksian sing kesaksian sing kelima iku annahu bawahi sebagian kira ayu anhu di bawahu alaiha tapi kita derek kira anhu di bawahi saat temene dukane Allah alaiha ing atase zaujah ing kana lamun ana sapa zaud minasodikina iku setengah sange sing bener kabeh fidzalika ing dalam nuduh zina walau la fadlullahi umpama ora ana te fadhole Allah alaikum ing atase sira kabeh wa rahmatulan rahmati Allah bisatri lan nutupi fidzalika ing dalem kono-kono kabeh wa nauhalan saat temene Allah tawabun kudat sing maha tobat sing gampang nobati dikabulhi kelawan nampane Allah atau bata ing tobat fidzalika ing dalem kono-kono kabeh wa ghiri lanane dalik Allah iku gampang nampa tobat cek tobate sangka zina cek tobat sangka nuduh napa zina hakimun terdat sing bijak fima ing dalem perkara hakama kangge keputusan sapa Allah taala bi iklan ma fidzalik ing dalem kono-kono kabeh wa ghiri lanane dalik walau la fadlullahi la bayyana iktine jelasna sapa Allah taala al haqqa ing hak fidzalika ing dalem kono-kono qadzaf lan zina utawa kabeh wau wa ajalalan ngesusana sapa wa men segerakan sapa wa bil ukubati lan siksa man ing wong yastahiqu kang ngehaki sapa man ha ing ukubah terus niki napa niati nggih dawuhe Mu'ad bin Jabal niku ta'alu bina nu'min sa'atan terus Mu'ad bin Jabal teng riwayat Bukhari sering dawuh ayo rene moro aku ayo do iman bareng-bareng dados ngaji kados ngeten niki termasuk nambahi napa iman. Ngeten kula terangaken nggih. Kula niku pun bersumpah teng pangeran. Kalau ada riwayat sahihah, niki rungokno nggih. Ada riwayat yang sahihah, riwayat itu benar dari Rasulullah. Maka kita tidak punya pilihan kecuali mengimani itu. Meskipun wa fil qalbi minha syai'un, meskipun hati kita menanyakan. Dan itu tidak sampai murtad karena pernah terjadi ning ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini begini misalnya contoh, ada sahabat namanya Hilal bin Umayyah. Beberapa sahabat ada Uwaimir, ada Hilal, beberapa sahabat. Itu jan mergoi bojone iku ditimpali wong lanang liya, dikeloni. Mbon iki bahasa vulgar mawon, jan sing lanang ning dhuwure sing wedok ning ngisor. Roh dhewe ora jare. Walhasil dia tidak bisa ngambil sikap karena Rasulullah cek sugeng
matur ke Rasulullah. Matur ke Rasulullah, Nabi jawabnya standar. Ya Rasulullah, saya tahu betul bahwa ada lelaki numpangi istri saya. Saya harus bagaimana? Jawabnya Nabi standar. Al-bayyinatu wa illa khuddala zuhri. Ya ora kowe kudu ndek seksi papat. Nek ora kowe tak khat malah. Mergo kowe nuduh wong liya napa? Zina. Sahabat itu ya rada kacau, tapi seneng kalau sahabat kacau seneng. Nah, sopan malah ora kasil. Ya Rasulullah, nak kula golek wong papat sedeng bar. Penting dadi niki jare sapa Nabi ratu dibantah nggih bolak-balik. Ya Rasulullah, kula nak golek seksi papat sedeng bar. Paham ya, ora usah bayangno dhewe. Mulane sing dibojo elek iku ora usah mikir hadis iki. Dijamin aman nggih, dijamin apa? Aman. Mulane kudu syukur, dibojo elek kudu napa? Syukur. Tingkat keamanannya lebih bagus. Ya Rasulullah, kalau nak golek seksi papat itu sedeng bar. Nah, saya sebagai kiai berkali-kali ditanya oleh para intelektual, Gus, itu kan tidak adil, masa kesaksian langsung nggak diterima? Maksudnya Rasulullah itu gimana? Makanya saya tadi mukadimah, kalau ada riwayat shahihah, meskipun kita agak janggal, kita harus menerima itu. Setidaknya kita sebagai ulama harus yakin bahwa qul falillahil hujjatul baligh. Pasti argumentasi hukum Tuhan lebih baik. Misalnya pertanyaannya dibalik. Andai kan Rasulullah menerima kesaksian orang itu, iya kalau orang ini mungkin kasus ini dia benar. Tapi kemudian setiap orang yang membenci istrinya atau ada apa-apa dengan istrinya terus melaporkan ke Rasulullah bahwa bojoku dikeloni wong liya. Itu bahaya betul. Makanya hikmahnya Nabi tidak menerima adalah kalau Nabi menerima maka akan menjadi hukum secara besar-besaran, hukum yang standar bahwa setiap pelaporan diterima. Dan itu akibatnya buruk sekali karena setiap kita benci istri, bosan bojo itu lapor, ya Rasulullah bojoku dikeloni wong. Ya wis pegat cong wong wedok kok ngono, laporne pegat. Padahal kalau kesaksian Anda diterima, bojom ya dipegat, bojom ya dirajam. Berarti ngentekno nyawa pira? Sehingga ini pentingnya ngaji. Makanya saya tadi mukadimah ta'alu nu'min bina sa'atan, ayo kesini iman bareng-bareng. Tetap jawaban Rasulullah ini lebih baik. Sampean jangan selalu tanya. Kalau sampean selalu tanya, kan iso wae Gus sing lanang ku bener. Lah kalau pertanyaan Anda begitu ya iso wae sing lanang iku goroh kan? 50-50 kan? Misalnya kayak mendingan, tapi sing matur tiange jenggoten khusyuk. Misalnya ngoten. Lho wong khusyuk bodoh niku pirang-pirang. Bangsa bodoh niku setan niku padha wae to. Ya, wong khusyuk terus ra tau bodoh niku bolak-balik iki biar. Paham ya? Ini hebatnya Rasulullah. Maka saya itu punya beberapa riwayat yang Nabi dibantah, tapi akhirnya jadi hukum. Ya, akhirnya jadi hukum. Itu hebatnya Rasulullah. Rasulullah juga agak tersinggung ketika dibantah. Nah, kemudian Rasulullah juga ngalami masalah setelah tidak menerima kesaksian Zaud. Meniki bahasa Arab pokoknya sing lanang Zaud, sing wedok Zaujah. Nah, contoh bahasa Arab ini bahasa Arab kacau. Mergi nak adate Quran mboten enten Zaud, mboten enten napa Zaujah. Dadi kabeh Zaujah nggih jama'i azwat. Mergo mboten mengenal mufrad napa Zaujah. Itu dalam bahasa Quran. Tapi bahasa fikih kan kita biasa Zaud iku lanang, Zaujah wedok. Jadi bahasa fikih kok zaman kita ngaji ibtidak anu Zaujun lanang Quran tae Zaujah wedok. Nah Quran mboten enten. Misale asarabuhu in talaqakunna ayyubdilahu azwajan khairam minkunna mboten Zaujatin tapi napa azwajan. Padahal niku jelas garwane napa Nabi. Mergo maknane Zaud itu pasangan, nih paham ya? Jadi pasangan nak sing ngomong lanang ya wedok, sing ngomong wedok lanang. Mulane teng kene Quran niku asarabuhu in talaqakunna ayyubdilahu azwajam khairam minkunna. Mboten zaujatin tapi napa? Azwajan. Paham ya? Jadi ini sedikit beda nih bahasa Quran mbek bahasa napa? Fikih. Mun iki nganggo bahasa fikih, bahasa goblok-goblokan kaya sing gampang Zaud iku lanang. Lah cek wedok. Lan nerangno Mustafarukin barang gak ngene kangelan Zaud iku lanang. Ya cek iku itu, jadi muslimun itu lanang, muslimatun itu. Padahal bahasa ini kelirune kakean. Mereka nak buat artinya ngono berarti Nabi nak ngendikan al muslimun man salimal muslimun min lisani wa yadi, berarti al muslimu te muslim lanang. Iku padahal maksudnya Nabi ora kudu lanang. Jadi jane maknane ngono kriminal, ke depan itu gak prospek. Mun iki gampang-gampangan kula baleni malih. Saya punya sekian riwayat yang Nabi itu dibantah karena nyulayani kesaksian. Tapi itu bagus bagi Rasulullah, bagi hukum Islam ila yaumil qiyamah. Ya Rasulullah, kalau saya nyari saksi 4 itu sedeng bar.
Wis. Walhasil nggak diterima. Tapi Nabi akhirnya ngalami masalah, yaitu kalau kesaksiannya dia ditolak, si wong lanang tadi punya masalah hukum, yaitu kadung nuduh. Pilihannya kan hanya dua Nabi. Kalau diiyakan, sing wedok dirajam karena zina. Kalau ditolak, sing lanang kena hukum qadzaf. Yaitu nuduh wong zina kan fajliduhum sama nina napa jalda. Yaitu dihad 80 kali cambukan. Wah repot kan, akhirnya kan repot. Tapi lucu, sahabat itu ya Nabi, Nabi kekasih pangeran itu diancam. Tapi Nabi ya Rasulullah, layan zilanallahu alaika mayubari udhari. Ya Rasulullah, saya yakin hukum Anda ini nanti pasti direvisi Tuhan. Nanti setelah saya keluar, pasti Allah akan nurunkan ayat yang membebaskan saya dari cambukan. Ya Nabi sing kekasih Allah malah diancam. Saya yakin nanti hukum Anda direvisi Tuhan. Mulai deh. Mulai tenangnya, lah itu pancen nabi tenan. Ngoten niku direvisi Tuhan Nabi ya ora isin. Gak cung pancen hukum lanang mbek wedok nak jejodohan niku tuduh-tuduhan niku oleh. Tapi syaratnya terus sumpah li'an wau. Akhirnya lanang wedok ditekakno. Sing lanang kon sumpah ping 4, nak aku nuduhku bener. Sumpah kelima siap sedang berbledek cara Jawa siap napa? Disambar bledek nak ndekne goro. Lah sing wedok iso selamat kok rajam nak wani sumpah ping 4 nak dekne ra zina. Sumpah kelima ya siap disambar bledek nak dekne goro. Iki mulane kula berkali-kali saya itu pernah konsultasi sama dosen dari Al-Azhar. Dari pakar-pakar Indonesia dulu ketika kasus DMK itu Mahkamah Konstitusi menjawab hasil selingkuhan nasabe ning sapa. Niki rungokno tenan gini ngaji niati iman mon nggih niati iman. Walhasil Nabi ku ya lucu tenan nggih seni Nabi. Walhasil yang wedok wani sumpah, sing lanang wani sumpah. Sajane sing wedok jan tau zina. Sajane mau sumpah kelima siap disamber bedek ku dielingno mbek keluargane. Wis anduk ngaku wae iki Rasulullah mesti kena azab. Pertama pe ngaku bareng sesuai fawwah. La uadihu kaumi, aku ora bakal mempermalukan kaumku. Saduk goro lah timbang keluargaku isin. Akhirnya goro deh. Walhasil dua orang ini sama-sama bebas azab. Sing wedok ya bebas, sing lanang bebas. Wes. Tapi Nabi ya pancen Nabi tenan. Ngendikan Nabi ya ora lucu deh. Baru besar kafe gitu kan. Ngene cek yo engko ingkana akhalal ainain. Akhmasas sakwen, khotlajas sakwen. Wah Nabi memberikan beberapa kriteria. Nak akhalal ainen, wah nak mripate iku rada celaan. Terus tumite ngene. Terus bodi bokonge ngene. Nabi membuat 3 kriteria. Berarti ya bener tuduhane sing lanang. Ning gone wong lanang selingkuhane. Tapi nak ora ya ora. Walhasil kriteria ini terus kemudian cawe wedok mau ngelahirno mirip selingkuhane, mirip pile. Paham ya? Itu terus jadi hukum Islam rame. Di Mesir itu pernah ada pertimbangan bahwa DNA itu bisa dijadikan rujukan karena Nabi sempat membuat 3 kriteria. Kalau persis berarti ya gitu. Kalau baleni malih iki pancen nabine wong akeh sing pro ilmu ya akeh. Jadi gampangane wong lanang misalnya sing dituduh Zaid misalnya. Zaid itu ganteng. Hari ini resik. Sing lanang pancen elek, sing lanang bojo Zaid itu elek. Ireng. Mripate sipit elek lah. Nabi ku nyebute pokoke ana anake ganteng mripate api, akhmas sekon pokoke api kabeh ya bener tuduhane. Berarti anake pil, anake pil. Tapi nek ora ngono berarti ya asli anake Zaid, anak. Dalah anake lahir mirip pile wau. Nah, kita ahli fuqaha, kita ahli fikih itu sepakat tetap nggak bisa dinisbatkan pada Zaid pada sing nopo selingkuhan. Paham ya? Senajan to ono alamat. Lah mulane niki sing ngaji kula suwun hukum itu tidak bisa ditentukan oleh ilmu. Tapi ilmu itu tidak boleh mati ila yaumil kiamah. Maksudnya ngeten iki kudu hati-hati iki. Rungokno tenan aja salah paham. Mergo hukum kadang naif. Niki seksine kathah. Wonten Ki Misbah, wonten Ki Fuad seksine kathah. Hukum ku ya duwe kadar naif. Kula dibantah-bantah puang bolak-balik mbek guru-guru terutama wong nasional.
Gus tak angen-angen hukum Islam iku gobloke ra karuan lha piye? Misale sing lanang ning Batam to ning Malaysia, wong karuan ra tau muleh. Sing wedok digonjak-gancekno lanangan. Lho kok bareng duwe anak tetep kon intisab ning zaud, mergo iku sing binikahin sahihin. Lha iku sing percaya sapa lanangane? Ora ono. Lha iki kadang klirune hukum Islam cara mereka kan. Lho ayo kangelan wong tanggane ora kabeh nek sing lanang ra ning omah. Lho cara hukum fikih kan intisabe anak ning bapak sing nikahin sahih. Paham ya? Lho ora iso to, duga-duga kan gak iso, nuduh haram kok. Agama kan ngajari nuduh iku haram, tapi bodoh ora oleh. Ayo kangelan to gitu. Kok balik malah. Agama iku nuduh haram, maksudku aja dadi khawarij to, mulai tak terangno kok. Agama iku nuduh haram to ora? Haram. Lah goblok. Yo haram padha wae. Artinya goblok haram, wong lanangane ra ning omah kok barani anake. Sing lanang ku piye wong anake ning Batam Malaysia ra tau mulai. Sing wedok ya ning omah ra tau nyusul. Kok do pengalaman do cerdas. Tanggane ora nak bedino digonjekno lanangan. Lho kok ndarani anake bapak iku piye? Aku mau ngaramno. Lah kula bolak-balik ngalami ngoten ditakoki. Niku sepundi lho Gus? Hukum kok goblok-goblokan niku ora khusnudon mek merem lho Gus. Wong karwan bapake ra ono. Jare khusnudon mek merem. Lah ya tak apa kowe ora rasane dadi wong alim. Enak dadi kowe kaya wong sekuler, wong nasional, wong dalanan. Dadi anggere nuduh wong tak beda. Lah cara kowe lanangane pira? Sing goncak-goncakne pira? Ana wong telu ya pilihno sitok ae. Padha ra isane kan. Sing dadi ku sing ndi jejel. Ya padha ra isane. Lah ya padha ra isane. Mulane ilmu iku rahmat. Lah iku pentingnya hadise Kanjeng Nabi jelas nongko nak anake mirip iki ya anak iki. Mergo Nabi ora anti ilmu ila yaumil kiamah. Ya artinya secara ilmu kan gak mungkin ngintisapno ning zaud. Paham ya? Secara hukum Islam kira oleh ngintisapno ning tuduhan pil. Ya akhirnya pertanyaannya bener wong tasawuf. Kula akhirnya ngandani wong-wong wis ora ngono kejadian ngoten. Ngene lho. Kowe ra roh iku bapake ra gak dadi pertanyaan mungkar nakir to. Akhirnya tadi ngene paham. Kowe ra roh bapake iku sapa ra ya gak dadi pertanyaane malaikat. Kok kowe semangat kepengin roh bapake? Jangan-jangan kowe ya kepengin semangat nginceng barang. Lha ora dadi pertanyaane malaikat oleh berburu kok nganti ngono. Terus tak takokno, jute sing selingkuh iku lho dhisik zaman wong elek. Kowe ya ora kepengin roh. Sing tertarik mesti sing wis selingkuh wong ayu ndo tertarik kepengin roh. Lah sing selingkuh elek wis ora menarik sing sapa kono lanangane. Iku hukum Islam ila yaumil kiamah. Mulane kula suwun nek sampean seneng Rasulullah, hukum iku tetep ora oleh kalah mbek ilmu. Tapi ilmu aja pateni. Tapi ilmu ya aja mbok endel. Ilmu ora iso ngrusak napa hukum. Di misalnya ono zaud mbek zaud urip sak omah wis masyhur zaud jae tukang selingkuh, tetep cara ilmu iku anake zaud. Engko nak kawin waline nggih zaud. Senajan to wong roh kabeh mirip tanggane anake paham ya. Tapi ora iso hukum tetep hukum, ilmu nggih tetep ilmu. Lah kadang-kadang kita nak seneng hukum anti ilmu, nak seneng ilmu anti hukum iku musibah. Mulane niki kula suwun sing cek biasa NU, cek sing biasa Muhammadiyah. Iku aja geman gusur hukum tapi aja anti napa ilmu. Saya tuh menyesal betul kalau perkhilafan isbatu Ramadan itu. Sing sitok muni percaya ru'yah, sing sitok muni percaya napa hisab. Sebetulnya itu enggak begitu. Dalam I'anatut Thalibin sarannya Fathul Mu'in itu biasa. Kalau isbatu Ramadan atau isbatu Syawal memang Nabi dawuh sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Jelas Nabi percaya ru'yah bil fi'li. Tapi ilmu hisab ya jangan bunuh. Ilmu hisab itu ada Qur'annya. Huwallazi ja'ala syamsa diya awal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Jadi kalau kowe ora percaya hisab iku ya anti ilmu. Sampeyan saiki tak bedheki. Nah ape salat gerhana rembulan niku sebut delok isuke mbuh gang pirang dina. Wah Senin pe gerhana rembulan. Kowe delok kalender apa ngenteni ru'yah bil fi'li? Wah jawab ae. Sing wong eno lah. Kalender kan. Sedurunge jam 8 gerhana toto-toto aja kok salat gerhana.
Ora muni ngene, kowe ngenteni ru'yah bil fi'li karwane nak ru'yah bil fi'li grono ya lagi ya ora ono muni ngono kuwi ora ono. Artinya yo kita percaya ilmu, paham ya? Tapi yo aja mateni ilmu. Jadi ilmu ora oleh mateni hukum, hukum ya ora oleh mateni. Kados wau lho Rasulullah. Hukum lanang wedok nak tuduh-tuduhan zina, ya sudah dibatalkan pakai li'an. Tapi piye wae khase cah iki mirip pile ya wis cara lahir ya mirip pile tapi ra iso dadi hukum. Maksudnya ra iso dadi hukum meten rungokno tenan iki ojo sampai salah. Nak salah kula saiki sampean kok mlebu neraka masalah iki hukum. Saiki misale nggih contoh malih anggal misale nyontono Zaid kok sing jenenge Zaid tersinggung. Mones terpaksa Zaid paling populer. Zaid dituduh zina. Wes walhasil anak iki mirip Zaid. Orang mirip bapak Iblas, misalnya bapaknya jenenge Umar. Lala anaknya wedok. Wes cara hukum, cara ilmu di DNA persis Zaid. Berarti bapaknya Zaid. Lu cara hukum yo muni ngene tok, iki hasil selingkuhane Zaid. Anaknya wedok iki waline yo tetep Umar, ngono lho maksudnya. Dadi ilmu yo tetep ilmu, hukum yo ben tetep hukum, ngono lho. Paham ya maksudnya? Ya senajan merem-merem tenan, maksudnya kita merem yo merem. Paham gitu lho. Lho mergo nak nuruti ilmu, misalnya nak kowe nuruti ilmu, yo ora bapake ku Zaid, tapi rasa mbok terusno kok sing dadi wali nak nikah. Lah lucu to, misalnya ning pengadilan sapa waline Zaid? Lho, iku agak bojone, tapi sing ngeloni lucu kan ana hukum kok wali sing ngeloni kan. Yo lucu to ning pengadilan. Lah kok sing liyane sing tau ngeloni, aku yo tau. Walane ngono kok ora ngandel, paham itu tuh. Dikandani kok ora ngandel, dadi hukum aja gusur ilmu ya aja gusur. Lah kok misale kowe kok muni ngene. Ya ora Gus, mak ngono anake Umar wae. Ya ora mungkin cara dekne cara rai ora mirip blas. Wong kok anti ilmu. Wong kok anti napa? Ya ora oleh Islam ku teko mbek ilmu barang. Mulane bener Nabi hukume dijalanno bar sidang Nabi ku lucu. Ingkana akhalal ainen. Terus ya Nabi ngendikane gitu. Menyebut beberapa sifat Fawwali Syarif bin Sahma. Syarif sama itu yang nama pilnya. Jadi Nabi ku ya ono seni ini. Jadi barge hukum terus Nabi ngendikan ya pokoknya nak mirip iki ya tenan. Tapi Nabi orang ngendikan hukum pokoknya nak mirip iki ya. Makanya ulama Al-Azhar itu ada sebagian yang berpikir DNA itu bisa jadi bukti. Makanya dulu Mahkamah Konstitusi pernah memutuskan sekarang kalau ada nikah siri yang enggak diakui oleh pihak keluarga suami, itu anak iso maris ta ora ketika DNA membuktikan itu anaknya. Paham ya? Tapi masalahnya pertanyaan itu mesti sing dituduh mantan menteri wong suga-suga kan. Misalnya terkenal diselungi Ruhin kan gak ono rebutan kan. Mergo nak mati kan klotokan. Ini masalahnya kan kepentingannya kan nak diintisapno ono warisan. Nah, saya sering dimintai konsultasi ya saya jawab gitu. Anda tanya, saya kalau sebagai ulama tak jawab hukumnya fikih begini, kalau hukumnya ilmu begini. Pasti ada kan hukum fikih, hukum ilmu. Ya kayak tadi, kalau secara ilmu hisab tuh meyakinkan. Orang meyakinkan yang gerhana aku nak dihitung. Lama gerhana sekian. Gerhana di sisi paling selatan. Iku ngawitine pas menite yo bener, lama gerhana yo bener. Wong ilmu meyakinkan ngono kok mbok ingkari bangkune. Paham? Tapi ke percaya hisab yo keliru meneh. Iso wae sing pas ngitung diwamuk bojone utangi jatuh tempo, pas ngitung meleset. Lho nek ilmu mesti objektif, lah tapi nek sing ngitung. Siapa yang menjamin nek ilmu iku objektif? Nah ilmune objektif lah sing ngitung. Lah iku masalahnya kan ada masalah juga kan. Padha ae ru'yah nggih ngoten, nek sing delok trahum. Paham nggih? Mulane tenggene i'anatu thalibin. Niku jelas wonten takbir jika hisab qot'i berhadapan-hadapan dengan ru'yah itu menang hisab qot'i. Hisab qot'i itu adalah hisab yang sudah sesuai konsensus orang banyak. Artinya ahli hisab itu sepakat. Lah beda dengan kita ini ahli hisabnya alhamdulillah ratau sepakat. Sitok muni sak derajat setengah, sitok wudu muni rong derajat. Lah alhamdulillah iku kok khilaf. Iku ora khilaf malah repot. Paham dan melane kula suwun nek wani dadi wong Islam iku kudu percaya hukum. Lah nek ilmu mbok percaya ya kuwaco.
Lha mboten kacau piye niku kula contohno. Kula contohno kasus-kasusé wong alim. Sampeyan agak tahu duwe guyonane wong alim. Keyakinan bumi bulat-bulat to ora? Mboten keyakinane wong modern. Bumi bulat-bulat. Sekarang kalau bulat-bulat, orang di Texas Amerika yang Ka'bah pas di bawah. Paham ya? Itu salate madhep ngulon ta madhep ngetan. Apa ngalor apa ngidul wong padha. Lah ya ana jarak iku rubuk nggih. Malane nggone hisab falak ku diwari rubuk. Mergo ana jarak wetan kulon lor kidul ku rubuk. Lah nak seperempat. Sause seperempat agak ana jarak. Misale bulat-bola lah. Bulat-bola terus Ka'bah ning ngisor kowe pol dhuwur. Iku salate madhep ndi? Kira-kira pilihane. Lah mboten kan madhep ngalor ya tok, ngetan ya tok, ngulon ya tok. Wong padha kok. Lho nak rubuk kan ketok, misale ya kan sama kan? Lho nak rubuk ketok, kita ning wetane kulone, tapi nak sang pas. Itu Said Muhammad pernah ditanya, "Kifaya Sayyid tusolli fi Texas?" Maksudnya jenengan anak salat teng Texas madhep ndi? Jane ngulon yo oleh ngetan yo oleh, tapi aku madhep ngetan. Jadi itu jadi guyonane ulama. Lho umpama kita nuruti ilmu madhep, maksudnya nuruti ilmu sing jenenge madhep. Wong Indonesia lah salat madhep ngetan oleh. Pada akhirnya kan sampai juga. Lah repot kan. Ya nak bumi bulat-bulat ke madhep dia agar searah kan. Sampai juga kan. Lah kok madhep ngalor yang ngono alasane? Sampai juga kan. Wah yo edan kabeh to nak anut ilmu. Lah nek ana anut ilmu apa hukum? Nah, anut tetep hukum. Paham nggih? Tapi hukum itu kadang-kadang kudu mbok langgar. Mergo nak mbok imani nemen-nemen hukum iku anti ilmu. Lah mulane kadang ana ayat fa inama tuwallu fasamma wajhu. Misale wong perang salate bebas madhep kiblat. Wong salat ning perjalanan ning pesawat salate bebas madhep. Mergo kadang Allah nganggo ilmu madhep dia ndak padha wae. Fa inama tuwallu fasamma wajhu. Lah iku pangeran. Dadi ilmu iku mbok imani ya hukum kudu madhep kulon. Nang Indonesia hukum kudu madhep kulon. Tapi Allah di beberapa contoh di mana kita tidak harus madhep ngulon, yaitu sholat sunat fi safar, ambek sholat fi siddatil khauf. Kalau kita ini sunai pangeran udah diono hukum, ana ilmu. Misalnya hukum ini rasa tersinggung biasa, hukum be ilmu. Misalnya kowe gobloke ra karuan. Di bojo ya gobloke ra karuan, dua sejoli podo-podo direputasi goblok. Wes. Wajib didik anak kon ngapal Quran utawa kon pinter matematika didik wajib iku hukum. Tapi cara ilmu gak mungkin. Wes ora mungkin abot. Jenenge gen kebodohan berlanjut. Misale iki. Wah, abot iku selabot. Wong kula ndek guru sepuh niku mondok bapake dhisik ora apal alfiyah. Gobloke ra karo anake di pondok lha iku gurune nek kok leco gobloke bapakmu kok mbok tiru mesti ngono tok komentar. Hukum be ilmu beda ta ora? Beda. Ya akhirnya piye? Jadi kita sebagai kiai ini tetap mulang, tapi secara ilmu yakin nggak beda jauh deh sama bapaknya. Mesti ngono, mesti ngono. Lah apa terus keyakinan ngono gak usah ngrubah hukum ya ora iso. Gus lah timbang kira-kira goblok koyo bapake ora usah ditenani. Ndara mirip bapake ya ajur ra ngono. Lah dadi ya ana hukum ya ana ilmu. Ya biasa. Mane Nabi yo ngendikan kadang takhayyaru linutafikum fa innal irqad dassas. Kowe nak rabi sak wedok sing mbambahe wong apik, mergo kadang watak elek ku niru. Tapi Nabi kadang ngendikan ora bapak-bapakan sementing bocah apik. Tapi masalahnya, kalau sering dibantah bet yang jangan ala Gus angger sing sesuai sifat sini karepno Nabi bocah ra gelem. Sing gelem sing ra sesuai disifatno Nabi. Ya nak teman sing kaya Gus ngoten niku, Gus sugih alim golek ning sugih bener kan gampang. Lah sing nyakang-nyakang kriting ndek lho. Angel to. Akhire kriteriane kan sing gelem kan. Lah iya mulane wong-wong sing sithik-sithik muni sunah Rasul ku ya repot. Perkarane misale sunah Rasul ning kawin, aku apal hadis tungkahul mar'atu li arba'in. Wong wedok dinikahi pertimbangkan 4 hal. Li jamaliha wa nasabiha ana sing ngendika li diniha wa maliha wa sabiha terus fatfar bi dzatid din. Pokoke wong wedok dinikahi 4 hal pertimbangkan. Agamane baik, raine
Nabi menghentikan wajah maliha ayu, wahasabiha nasabnya baik. Coba ayu turunan kiai pinter, terus sing lamar kriting elek anake wong biasa. Dia ini percaya sunah Rasul, apa ngenteni sing sesuai 4 kriteria iki? Yo nganti mate. Jare sapa? Akhirnya kan golek sing sederajat kan? Agar cah elek ya misalnya ngamar wong elek kan misalnya. Sing ora pati nasab yang ngelamar sing ora nasab. Lah itu sudah gitu. Ketika punya anak ya ora usah narjetno nemen-nemen. Anakku sampean dadi iki gede. Ya nanti kan terus goblok-goblok berikutnya kan nemplek kan? Lah iku ilmu. Orang ndak bisa mungkiri gen. Mungkiri apa? Gen. Bahwa gen itu ada pengaruhnya, itu ilmu. Tapi secara hukum wong kudu didik anak. Ya sampean tak kelah terus urip sepundi Gus ora piye biasa, pancen kawula wis ngene biasa. Paham lha iku eling-eling. Lah iku seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara ilmu wong iku ya mungkin jujur, mungkin ora. Tapi ketika wong lanang mau jujurlah kok dipercaya itu bahaya bagi kelangsungan Islam. Mergo tiap wong gak seneng sing wedok terus nglaporno sing wedok selingkuh. Itu ajur-ajuran. Faham ya? Itu disebut kul falillahil hujjatul baligha. Jadi sampean mikir pokoknya anggere wonten riwayate kudu jenengan iman. Contoh ketiga niki rungokno tenan nggih. Kula niate taqarrub ila Allah. Kula mboten gadah kepentingan napa-napa. Dan ini menghibur. Yang ketiga ini baik bagi Anda. Dan ini hadis sahih. Saya ulang-ulang ini hadis sahih. Kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Kabeh umatku iku disepuro pangeran, kecuali wong sing ngetokno maksiate. Misale wong zina kok ning dalan. Maling kok terang-terangan, itu kan gak maling jenenge. Garong jenenge. Ana wong zina kok ning dalan, utawa bar zina cerita wong, utawa bar maling cerita wong. Kabeh umatku iso disepuro kecuali sing ngetokno maksiate. Misale bengine maksiat ditutupi pangeran terus rino kondo. Iku malah sing ra disepuro. Orang-orang ada yang tanya, Gus ini hadis apa? Kan aneh. Orang berdosa cerita dosa itu kan jujur. Dalam satu sisi statusnya kan jujur. Tapi kok malah ra disepuro? Sing bodoni ora jujur, sok suci disepuro. Karena ini ada riwayat, kita harus membela Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Cara bela begini, ira usah tersinggung kan misalnya, Ruhin itu misalnya tahu ngambung wong misalnya. Mustafa wis tahu pacaran, sana jantung aku ora tau bayangno Mustafa kok pacaran sing gelem sapa misalnya. Tapi bayangno nek Mustafa tahu pacaran gonjakno cah wedok misalnya. Ya coba bayangno zina keseremen masalah. Ruhin misalnya tahu, nak Ruhin tahu pacaran wajar gitu, tahu gitu. Terus saiki Mustafa wis kiai, Ruhin wis kiai. Saiki bayangno, engko terus ketok bener Rasulullah. Ruhin cerita tahu maksiat, tahu pacaran, tahu gonjakno wong. Mustafa cerita kalau setiap kiai cerita duwe masa lalu maksiat, pasti pikiran orang banyak ternyata maksiat itu biasa. Wong kiai we tahu. Jangan-jangan nanti jadi gerakan maksiat yang masif. Lho ndak jujur. Ini ketok benere sedekah Rasulullah kan? Anda cerita tahu maksiat itu jujur. Tapi Anda akan bikin gerakan maksiat menjadi hal yang biasa. Karena setiap orang kan maksiat biasa, wong Pak Kiainya saja pernah maksiat. Akhirnya apa dijujur mek ra kondo. Tapi ra kondo. Mulane nek maksiat langsung istighfar mbek pangeran karena nak jujur malah repot. Mulane lucu ning hadis ana riwayat man satara musliman satarahu. Jadi misalnya aku roh Ruhin ngambung wong wedok sing gak bojone. Aku kudu mbebor roh. Mergo sekali aku roh cerita wong, pikirane wong wah Ruhin wae wis kiai gedhe sing nang pidato wae ngambung wong apa meneh aku. Wah enak ngono repot. Terus gerakan peniru Ki Ruhin. Wah repot tuh. Mulane saya ulang-ulangi, kamu harus percaya orang alim karena orang alim ini yang apal riwayat dari Rasulullah. Kalau ada riwayat sahihah harus kita bela. Meskipun pertama kita janggal. Ya pertama janggal tuh mosok wong ra jujur dibela. Tapi piye wae Rasulullah lamu minna. Rasulullah lebih tahu ketimbang kita. Paham ya, Rasulullah lebih tahu ketimbang napa? Lah alhamdulillah dalam hadis ketiga tak pikir seneng kabeh ora kodo-kodo, paham gitu. Dadi niku cocok ngono ae wis. Wah niku cocok ngono ora usah dipikir ngono apa? Cocok. Tapi memang ya kadang syariat itu ada. Jadi Nabi dibantah wong ya bolak-balik. Ya Rasulullah kok kon golek seksi papat tak sedeng bar. Paham ya, eling-eling.
Dados awake ditenani setunggal ya. Pokoknya syaratnya hadis itu sahih. Itu harus kita terima senajan wa fil qalbi min husaun. Meskipun kita agak gimana itu harus dilawan oleh hujjah. Paham oleh napa? Hujjah. Mergo Nabi wong pinter tenan, selain Nabi ya njer wong pinter tenan. Kula mboten nate ngerti Nabi dibantah sahabat kalah. Senajan to bantai sahabat nganggo akal. Nggih, ini kan kualitas akal sama wahyu itu beda. Kalau akal itu kualitasnya itu kadang tidak jangka panjang. Ya kayak tadi. Misalnya lelaki tadi benar cerita bojone selingkuh. Lelaki ini benar. Saya ulang lagi, lelaki ini benar cerita bojone selingkuh. Andai kan Anda terus bilang harus diterima, dia akan benar. Paling akal hanya secerdas ini, dia benar, ini benar. Tapi akal tidak bisa membayangkan bagaimana berjuta-juta lelaki yang memanfaatkan hukum ini kemudian tiap benci istrinya menuduh zina. Paham ya? Paham ya maksudnya? Itu bedanya wahyu. Wahyu punya kualitas yang lebih panjang. Makanya ditolak saja, paham ya, kesaksian satu orang ini? Karena kalau diterima, mungkin untuk orang ini benar dalam, tapi orang ini saja kan, bagaimana berjuta-juta orang yang berpotensi memanfaatkan hukum ini ketika benci istrinya. Faham sih kalau maksudnya? Nah yang pentingnya ngaji, melane bener Mu'adz bin Jabal ta'alu nu'min bina saatan. Kita kepingin iman bener, wanut ulama. Ulama macane sing akeh. Sampeyan gak kudu anut kula. Kula anut Gus Bak, kowe oleh gedeng aku. Tapi ilmune ora oleh mbok gedhi, ngalim kula. Lha kok kecuali sampean saniki alim kula Gus monggo. Tapi selagi ini macam tesih kathah kula, maksudnya apalah hadis sahih aja. Yo kudu anut ilmu kula wong. Ya kok kula jek sugih, lho kan kudu buruh kula. Awal-awal zaman dekne sing sugih ya kula buruh ya, tapi kan kemungkinan itu ya kecil gitu. Kecil sekali gitu. Mola-malik nganti ngono kan. Mulane jare kanca kula nak kurang ajar jar. Kowe roh Gus sebabe nabi kok do ganteng ya. Kenapa? Wali-wali rata-rata ganteng dari alasan itu. Mergo malaikat tuh males Gus. Lha piye? Wong swarga kan ganteng-ganteng. Dadi nak nabi ganteng kan ngrubahi sithik. Tapi nak cowok elek dadi nabi kan mesti mlebu swarga, ngrubahi kakean Gus. Cangkemmu berarti kowe elek mlebu swarga ora angel. Ya ora gampang. Artinya nabi kan ahli swarga. Mulane ambek Allah dipersiapno ganteng. Dadi ngrubahi gak pati apa? Akeh jare. Tapi nak kau elek kan ngrubahe. Oh, aku mau dipikir dhewe jare alasan. Faham ya, terus kula suwun, kula buktikan berkali-kali, saya akan sering baca hadis tak ulang-ulang. Jadi Nabi itu selain wahyu ya cerdas. Dan kecerdasan Nabi itu abadi ila yaumil kiamah. Ngene kula ora iso bayangno. Kalau setiap orang yang maksiatku jujur dengan dalih jujur, selama ini orang-orang abid, ahli ibadah itu kejujuran. Mergo ora ana ilmune kadang-kadang. Kula nuriyen nate napa mawon molimo nate ngene-ngene kadang keliru. Itu bahaya sekali karena kalau itu nanti dengar anaknya cucunya, setiap kali anaknya cucunya nyuwun sewu mau zina atau alah dhisik mbah yo ngene, aku diceritani dhewe kok. Ndak ini fair saja, paham nggih, Mas? Padahal dalilnya baik cerita mau jujur, paham nggih? Tapi apa arti jujur kalau nyulayani aturannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kita kudu lebih percaya Nabi karena Nabi a'rafu minna wa a'lamu minna. Bukan berarti kita ngajari kowe bodoni ora usah bodoni, ora usah cerita, tapi sementing ora usah sok suci. Aja tau maksiat, aja wong seneng wong dididang-didingi kudu wong apik. Biasa ae falatu zakun apa? Alzaku, ora usah sok suci. Misalnya kowe tahu maksiat jadi kiai kok gagal umat bubar, aku iku sapa lah, aku yo gendho bloko ketutupan ngono ae ngono bar aja malah ngamuk kuandani wong ra bener lah, sing ra bener iku sapa utawa malah nak pas umat bubar alhamdulillah aja saiki wong elek wis ra dadi kiai pas iki menika kan apa to. Paham ya? Jadi kita kudu percaya riwayat kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Artinya hadis ini jangan benturkan mosok ngaku zina, ngaku molimo kok malah elek. Ya itu ke depan ndak baik kan. Misalnya anak am soben ya duwe puber, putum ya duwe puber. Gara-gara baik jujur cerita misalnya, aku ya tahu zina, cung ya tahu nyolong. Suatu saat gejolak ini hidup, dalile apa coba? Kira-kira dalile anak am putum, mbahku yo tahu. Awas nak nyalahno aku, dekne yo tahu wae lah yo repot. Dadi lho nggih kan? Bahaya sekali. Mulane inna nabi tiap pidato, sahabat tiap pidato fa inna astaqal hadis kita wa khairul hadi Muhammad.
Utawa khairul huda huda Muhammad, sebaik-baiknya petunjuk adalah petunjuknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meskipun kadang kita menggugat itu tadi, kok ndak jujur? Ya yo jujur aja jujur pokoke aturan Nabi nak dosa ora usah dikandak-kandak. Nomor kok dadi sare. Dadi sare. Wong kula kiai sering tok laporan ngoten nggih sering. Kowe kula kandhani. Anggem mawon jenengan wau dereng crita kula nggih kula ya rapati krungu ae mending. Kula niki nate diceritani tiang ini ku mantan supir. Niku cerita Gus kula maksiat napa pun nate Gus. Malah ora sekedar maksiat Gus, tekan sing tak nggo biayai maksiat iki ya wis maksiat. Lah piye? Di kula niku supir Gus. Biasane untuk anggaran bensin 200 ya tak tukono 150. Sing 50 ya ora liyane lah Gus nggo maksiat. Dadi yo maksiat ya dibiayai mbek dhuwit apa? Maksiat. Tapi kula sakniki pengen tobat. Tuwanan pengen tobat tenanan. Lah ya tobatan pertama siji aja crita iku meneh. Tobatan siji aja crita iku meneh terutama ning anak putu. Lho kula crita ben ora kaya aku. Ya nek tau crita malah sampeyan ditrobok goblok dikandani kiai ora ngandel nggih Gus. Kandani kiai ora ngandel. Goblok ora barbar ora. Nggih Gus kula ora bakal crita. Lah tapi ora usah sok suci. Dadi nek anak mranyu kowe utawa wong miso kowe biasa iki. Saiki alhamdulillah melawarat terus wis ra iso apa-apa. Napa niki Gus hukumane kula mlaku? Oh, jek ana meneh. Tenang ae ya Mas. Saiki ora ana raja, manane ya ngene iki babak belur melarat. Kata-kata nggih kula tilik nggih Gus. Muga-muga sampeyan langsung swarga ora tetep ra iso. Tapi saya wanti-wanti, Anda akan tidak diampuni kalau cerita itu. Pada anak-anak terutama. Mergo nasi Nabi jenengan kullu ummati mu'afan. Mu'afan di sepuro illal mujahirin. Umatku kabeh di sepuro kecuali sing ngetokno mujahirin sing kata jahra. Lah sakniki sing pun kadung cerita nggih dilereni. Utawa dibatalno. Kok bener, tapi kok kadung ngandel, potongane ngandel ngoten. Mulane Sayyidina Ali nate, Sayyidina Ali yo lucu. Wong alim mesti ana lucu deh. Dadi Sayyidina Ali ku ana wong ngaku bareng ngambung rondo apa ngaku. Walhasil Sayyidina Ali apa dijilid. Ya Ali kamu bareng ngambung ngeten-ngeten. Tapi kula bariku getut deh, kepengin suci. Jadi Ali ya tenang ya. Ya tak jilid. Kowe bar maksiat dijilid itu dicambuk kaya polisi Aceh ngoten lho apa. Senengane nyambuki tiyang terus ning tengah Aceh ngono. Bareng dicambuk bareng ora pecut mikir. Wis diseseni wong akeh. Ya Amirul Mukminin. Mboten kula wau guyon dicolok mbek Ali. Mbak Ali dicolok, Sayyidina Ali disalahkan sama penasihat-penasihat. Ya Amirul Mukminin kenapa engkau lepas? Lah aku mau pas nyekel apa nyambuk jare dekne. Artinya saya tadi mau mencambuk dia berdasar omongane dekne. Lah saiki dekne mencabut omongane ya tak colok kan. Lho jare penasihat, wong kok pintere ngono. Artinya ketika dia mau mencambuk kan berdasar informasi dia kan. Tapi ketika dekne mencabut penasihatnya seneng tetap dicambuk terus do gregeten tapi cara Ali ya ora iso ngaku apa nyambuk berdasar omongane dekne saiki tak culno ya berdasar omongan dekne kamane satu-satu lah anak nasihat ora cara kula terus mawon lah berarti hasud kan seneng makan korban kan lah iya artinya ngene nek kowe fair misalnya Ruhin ngaku Gus kula riyen nate Gus ngambung rondo berarti aku kan terbersit ngandel. Suatu saat Ruhin muni ora Gus dhisik bodoni. Lah kadang setan iki luwih seneng percaya wae sing kedua goro. Lha kan lucu kan ketika pertama Ruhin ngomong, kowe ngandel kan mergo omongane Ruhin. Harusnya saat dia mencabut kowe ya kudu ngandel kalau fair kan. Tapi setan kan ora senengane kon milih sito. Lah sito iku mesti sing suudzon awak paham nggih. Lah iku setan kan ngono paham. Dadi nek Ruhin cerita Gus kula nate ngambung tiang. Misalnya A ngandel, suatu saat Ruhin, bagus aku kiai, ya aku terus orang ngandel. Mergo akhadtu biqauli wa taraktu biqauli. Masyhur dawuh sini. Akhadtu biqauli wa taraktu biqauli. Ketika dekne ngomong aku ngandel, saiki ketika dekne menolak, nggih kula napa? Ngandel. Paham ya terus niku eling-eling nggih. Pokoke nek ana riwayat sahihah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kowe kudu ngandel senajan to wa fil qalbi minha syai'un. Minha syai'un kayak tadi, mujahirin kan kesane tidak jujur. Jadi misalnya kita tahu mergawe saurip-uripe bodoni maklaran, suatu saat kita dadi wong saleh, kira usah cerita ning anak, jong aja kaya aku ora usah biasa. Jong dadi wong sing apik, sing kok bapak ya lah bapak piye ora piye-piye sawangane kok.
Sawangane kok apik kowe wong kowe di masa depan. Pokoke sing netral-netral ae. Paham ya, ora usah berlebihan diceritani detail ngene. Anakmu sok ben tetep puber, eling ya. Anakmu tetep sok ben puber. Suatu saat ya duwe kesempatan zina, kesempatan maling macam-macam. Dan itu kalau dengar dari orang tuanya, dari mbahnya itu tetep jadi lisensi, jadi SIM. Dienggo alasan niru, paham ya? Apa meneh iso ngertak. Awas nak bapak ngamuk. Aku yo roh kertune bapak. Wah, malah repot meneh. Mulane mulai ngaji niki nggih kudu tunduk mbek riwayat, nggih kudu tunduk mbek napa? Riwayat. Mulane kula seneng ngapalaken hadis termasuk kula kepen bantu jenengan ben cara berpikir anut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barokah kita roh. Wong kula nate kemalingan, nggih kemalingan tenan. Nggih kula nate kemalingan. Nggih wae kelangan dari bojo kula. Gus alime jenengan kok kelangan. Mosok jenengan ora iso mukasafah ta apa ben kecekel. Ha lucu ta. Oh, kowe ora rasane dadi wong alim. Dadi wong alim piye Gus? Aku iku ya iso mukasafah, tapi etikane wong alim man satara musliman satara. Wong aku mau roh wae bebo ora roh kok malah bokon roh. Lah nek aku polisi seneng nyekel. Lah kita sebagai wong alim repot. Wong alim kadang seneng malinge ra kecekel, perkarane iku ora nutupi eleke wong muslim. Jadi umpama polisi kok nyekeli hadis man satara musliman satara ya ora ono maling kecekel. Malane polisi ora usah dadi kiai, tapi kiai aja dadi polisi. Ayo repot. Mana bojoku takmu kowe ora rasane dadi wong alim. Wong umpama aku roh wae ora roh. Lho kadang dites tenan wae, pengen yo resiko tenan. Mana jadi wong alim, apa dadi wong alim apa? Paham guys, ngono pangeran kersane ngono. Paham gitu, jadi pokoknya nak ono riwayat sahihah, nak iso, nak ora iso ya ora apa-apa. Tapi ini kan cerita ideal gitu. Ben kowe ora di pikiran sekulerisme atau pikiran sing tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kulo contoh paling gampang, niku masalah wayo. Kulo nganti sakniki misalnya ndak wayo. Mbah soban ya ora roh, pokoke nganti saiki ra wayo. Tapi ojo sampai kue janggal mbek logika. Wah yo, piye wae Rasulullah niku poligami. Lah cara menjelaskan gimana Gus? Gampang cara menjelaskan. Misalnya Mustafa di bojo papat. Paling banter wong papat tuh cemburu-cemburunan, rebutan jenggote Mustafa misalnya. Itu paling banter. Tapi konfliknya itu paling urusan cemburu. Tapi nak gak wayo bojo sito ana rondo ayu ora dirapi. Konfliknya ora cemburu, selingkuh ndak ya. Selingkuh ndak itu kan lebih fatal. Artinya ngene lho, tukarane bojo papat urusan cemburu, tapi nak bojo sito taruhane zina ta, selingkuh ta ora. Akhirnya kayak misalnya pikiran mutusno ora selingkuh, rondo iku tak rabi. Lah iya berarti kasus wis poligami kan lebih baik kan. Paling ndak Anda bisa memberi penjelasan, saya elek-eleke wong poligami paling resikonya hanya resiko cemburu. Tapi nak ora poligami, ini podo-podo bayangno potensi maksiat, potensinya selingkuh. Tapi orang anti zina Gus mau delok-delok antok ya podo wae kan. Lah nak cemburu masuk bojomu papat sisi tok dijelok tok ya sisi tok apa cemburu. Lah mulane titenane wali ku gampang. Wong sing gak janggal mek sunah Kanjeng Nabi meskipun dene ra nyali melakukan. Saya pernah ditanya, ini kasus nyata. Gus tiang netral itu baik dak? Misalnya orang tukaran gak melok-melok. Rasulullah gak tahu jadi wong netral. Misalnya Mustafa tukaran sampai Ruhin, Nabi mesti bela salah situ. Nabi betul gak ada adat. Mbah ora melok-melok urusane dhewe ndak punya. Karena kalau gak melok-melok artinya ngeten. Nak gajah tukaran mbek kucing, muni ra melok-melok artinya ikhlas kucing tidak gajah, wong mesti menang nopo? Gajah. Nah, Ruhin tukaran mbek Mustafa, nak pancen Ruhin sing salah. Terus kue muni ra melok-melok berarti membiarkan kesalahan mbek kebenaran setara. Padahal tugasnya Nabi ku furqon, misano barang hak ambek batil. Makanya Nabi pasti ngambil sikap bela Mustafa mergo sing hak. Makanya kula setuju misalnya kados para habaib sing milah misalnya kudu jelas A B B. Enggak harus menjelaskan. Jadi misalnya menolak ini enggak apa-apa, kudu jelas. Meskipun orang lain bisa beda tapi kudu jelas.
Misalnya kalau orang Islam nolak A, seperti di Jakarta ya harus bilang nolak A. Ciri utama kebenaran itu yang hak-hak, yang batil-batil. Loh, soal kita harusnya tetap menerima karena konstitusi ya, karena kita orang Indonesia, tapi ciri utama kebenaran harus bilang kalau ini A batil, kalau ini B benar misalnya. Nggak boleh kamu netral. Podo aja tidak bisa, nanti barang hak setara be barang batil. Paham ya? Makanya ciri utama Nabi itu al-farik. Al-farik itu memisahkan hak dan batil. Quran juga furqan. Furqan itu bainal haqqi wal batil. Ora, lah tapi nak ada jor, ora melok-melok hebat. Mboten derek-derek kula nomun. Mboten derek-derek koyo bijak, nak ning Jawa mboten derek-derek niku bijak. Lah itu ndak bisa. Lo meskipun kita sendiri sebagai orang Jawa ndak punya nyali farik misalnya. Tapi ojo kok sampai terus kowe dukung netral, itu ndak baik. Karena kalau Anda netral berarti membiarkan barang batil setara dengan barang hak. Nah, ciri utama kesalahan termasuk iku wahum bi rabbihim ya'dilun. Orang yang mensetarakan hukumnya Allah antarane hak mbek napa? Batil. Mulane jare Ahmad bin Hambal, nek ana wong kok akrab mbek tukang bid'ah utawa tukang maksiat, fashhad ndek niku wong adoh pangeran. Mosok ambek wong saleh akrab, ambek wong elek ya akrab. Engko akhire wong elek nganggep aja jebule padha wae. Tapi nek ana dinenge, ana ya pokoknya ono perlakuan yang beda kan, kita ono ini hada hak, hada napa batil. Lah terus solusinya jika kita secara hukum sosial tidak bisa sini ngendikane ulama-ulama. Solusinya adalah saat Anda berdoa sing tenanan, assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Sehingga Allah menyaksikan kita sampai hati kita bahwa kita hanya berkawan sama mereka yang soleh. Assalamu alaina wa ala ibadillah. Mergo ya elek tenan akhir. Misale ke ditangga tukang zina. Terus kowe mbek Mustofa ya apian, disilai sepeda motor Mustofa ya oleh digo khutbah. Bareng disilai tangga mesti tukang zina digone-gone tempat maksiat. Ya oleh mboten sekeco sami-sami tangga. Lah tapi masalah sing sitok nyileh digo tempat lonte, sing sitok digo khutbah. Mbok padakno. Lah kowe sampe ketemu pangeran dadi ya khirin. Goblok kok nganti ngono. Harus farik, harus ada furqa. Jadi kudu tegas, gak nak musilah kue mari bogo maksiat, kudu tegas. Paham ya? Jadi jenengan kula minta meskipun kita ndak harus jadi ekstremis, tapi minimal ijek duwe sisa-sisa farik. Mergo ciri utama kebenaran apa? Wa ya'alakum furqana. Jadi farikon lakum. Paham ya? Terus keempat, ini contoh yang Rasulullah pernah dibantah sahabat. Al-qatil wal maktul finnar. Nabi kadang yo ngendikan yo seni. Al-qatil wal maktul, wong mateni mbek sing dipateni padha-padha neraka. Dadi misale Ruhin mbek Mustofa tukaran. Bareng bacokan Mustofa sing mati. Mustofa lagi finnar. Ya senajan to ra selawase asal mukmin mboten napa selawase. Sahabat takok, "Hadza al-qatil fama balul maktul?" Ya Rasulullah, kalau pembunuh masuk neraka saya masih nerima. Kalau yang dibunuh kok masuk neraka alasannya apa? Terjawab Nabi, innahu kana harison ala qatli sahibi. Ya nasibnya elek dia nganti terbunuh, mentalnya juga pembunuh. Loh, ketika kita duel kan sama-sama mentalnya pembunuh kan? Cuma yang terbunuh nasibnya jelek, dia mati kayak orang saling menembak, mentalnya kan sama-sama pembunuh. Cuma yang satu nasibnya jelek, terbunuh. Tapi mentalnya kan pembunuh. Makanya Nabi ngintikan al-qatil wal maktul finnar. Karena yang sekarang maktul pun, yang terbunuh pun sebetulnya mentalnya pembunuh. Yaitu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ternyata ketika ngendikan yang kontroversi sekalipun itu yang benar. Makanya dari pengalaman ini kita kudu yakin nak Nabi dawuh kita kudu iman. Senajan toh mungkin akal kita belum menjangkau. Walola fadlullahi alaikum warahmatuhu wa annallaha tawwabun hakim. Innal ladzina ja'u bil ifki usbatum minkum. Innal ladzina sa'atan wong akeh ja'u kang teka sapa ladzina bil ifki kelan berita goroh. Aswa'il kadzibi tegese ala-alake kedustaan to aswa'il kizbi sami kadzbun kadzibun. Aswa'il kizbi tegese ala-alake kegorowan ala Aisyah ta ing atase Aisyah radhiyallahu anha. Ummul mukminin yaiku ummul mukminin bikot fiha kelawan nuduh ning Aisyah. Iku usbatun ya sekelompok minkum sange sira kabeh. Jamaatun tegese sekelompok minal mukminin sang pira-pira mukmin. Terus niki Quran nggih. Quran niku wae wong akeh. Terus sahabat ya tau ngalami tuduh-tuduhan mbek istrine. Garwane Kanjeng Nabi ya tau dituduh. Dadi iku nunjukno nak
cobane Nabi mbek sahabat niku wis padha berarti. Mulane wau umpama sahabat tadi ceritane dibenarkan, nanti setiap tuduhan dibenarkan. Suwe-suwe Aisyah dituduh ngono, publik juga membenarkan. Niku ora ajur-ajuran. Mulane iki pentinge ngaji sing ana riwayate musalsalah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kowe ora iso nganggo logika dhewe, enggak agamane pangeran mbok akal. Sing di agama apa kowe mbam tapi sing di agama mbok akal. Mulane bener Imam Malik, agama ada mbok pikir, kowe pengen dadi bento ta piye? Dadi agama nak dipikir tambah bento. Nah cara Imam Malik. Tapi nak sakniki cara tiang-tiang sekuler sing sok intelek sing gelar agama itu rasional, nak dipikir malah cerdas. Ya nak mikire lurus, lah ora lurus. Enggak tuh, nak mikire lurus, nak boten apa? Lurus. Kalau mengalami satu beberapa masalah, kasus faraid itu. Kasus faraid itu kuwat tenan wis. Kan jelas ya aturan agama kan lidzakari misu hadzil. Jadi nak waris lanang untuk bagian double. Saiki banyak yang menggugat, dulu perempuan itu tidak kerja, kalau sekarang kerja maka warisannya sama. Lha kok terus mengeksploitasi lanang mbek wedok saiki kerja terus warisane padha. Iku kan yo lucu, saiki sampe nangan-nangan cara akal. Sing mati iku sapa? Misale Mustafa mati. Ya mati ti. Terus sing wedok, anake wedok ijek cilik, berarti kan rong kerja. Sing lanang ya ijek cilik ya rong kerja, berarti warisane ijek li zakari misukhadil unsayan. Saiki misale pertanyaane, saiki wong wedok wis kerja, melane warisane padha, malah lucu kan? Mustafa mati, anake wedok umur 30 tahun, wis kerja dadi pegawai bank, dadi pramugari. Ra malah wis sugih. Loh, kalau alasannya disetarakan mergo wis kerja, berarti pas Mustafa mati sing wis kerja untuk bagian padha. Kok nek anake lanang sing idiot mergo nganggur, gak usah dibagi. Kalau berkali-kali ketemu pakar-pakar sing muni ngono, tak takoki pertanyaannya. Loh, maksudnya sama itu gimana? Ya karena yang wedok wis kerja, lha misalnya bapaknya mati, sing wedok wis kerja dikasih banyak. Misalnya terus anake sing lanang idiot gak kerja dikei sithik. Malah mengusik keadilan terus sing ra di dhuwit malah dikei sithik. Lha itu menunjukkan kan lucu carane bantah ku ora aturan. Kowe pancen ora tau ahli faraid kan ora roh gambarane sing mati sapa iku. Lha iya to nek sing wedok kerja sing mati iku sapa? Rata-rata sing mati kan bapake kan anake jek cilik kan berarti sama-sama belum kerja kan. Paham nggih? Kemudian gugatane saiki wong wedok ya kerja mulane bagiane padha. Lha sing mati iku sapa? Sing mati kan bapake kan? Lah nek pas bapake mati rata-rata cah wedok wis kerja ta durung? Durung kan? Lah kok mencali yo ono sebagian sing kerja. Lah wis kerja kok malah dibagi akeh. Lha iku jenenge duwe akal tapi malah gak jurus semuanya ra bidangi. Mulane adinu yo ana aklon waladina liman la aklala, tapi agama yo ta'abudi. Ya agama napa? Ta'abudi. Ta'abudi pokoke Allah ngendikan wis percaya ngono wae. Paham gitu. Terus Rasulullah gitu nate dicoba Aisyah dituduh selingkuh mbek Sofyan bin Mu'attal. Ya sing nuduh gitu tiang-tiang munafik. Kala dawuh sapa Aisyah Hasan bin Sabit, termasuk sing nuduh wong Islam Hasan bin Sabit wa Abdullah bin Ubay wa Mistah wa Hamnah bintu Jahsin. Dawe Allah la tahsabuhu syarrul lakum. La tahsabu aja nyangka sira kabeh ing peristiwa ifku ayyuhal mukminun ghairul usbah sing ora melok usbah ora kelompok niku saron ing barang elek lakum kedhe sira kabeh. Balwa bali utawi iki khairun apik lakum kedhe sira kabeh. Ya juru nganjar kuming sira kabeh sapa Allah apa bihi lawan iki la ifku. Bi bil ifki. Wa zarulan dadi pertelo apa baru atau Aisyah ta bebas Sayyidah Aisyah. Wa manan wong jaa kang teka sapa man maha sertane Aisyah minhu sanging ikilah ngene iki saking hadal ifkinu wa wa Sofyan wa man jaa ma'hu minhu wa wa man jaa iku Sofyan fa innaha qalat kuntu ana sapa ingsun mak Nabi sallallahu alaihi wasallam fi huswatin dalam siji perang badama unzila sause den turuna pal hijab ayat sing wajib nang wedok pakaian berukut fafaro mongko rampung sapa Nabi minha saking ikilah huswah waro jalan bali sapa Nabi wadana lan parek sapa Nabi minal Madinati sing Madinah wa adina lan ngumumna sapa Nabi utawa adana lan ngumumna sapa Nabi birokhili lan cabut to berangkat lailatan ing dalem siji bengi famase itu mongko lumaku ingsun wa qade itu lan nekan ingsun sakni ing keadaan ingsun maksudnya barqadil hajat wa baltu lan madhep sapa ingsun ila rokhli maring kafilah faizan mongko nalikane ngono ikdi te kalung ingsun iku ing kota iku pedhot apa ikdi.
Dadi masuk garwane Nabi itu kalung, Jokowi pepe garwane kiai kok Ruhin terus bojone ra kalungan jare zuhud. Ya ora ono niku berlebihan masuk garwane Nabi gitu napa? Kalung. Ing kota pedhot apa iki wa bikasim mala alqiladah. Faraja maksudnya kalung napa gelang bangsa ngoten. Faraja tu mongko bali ingsun altamisu wil ingsun hu ing giti. Wa hamalulan go sapa ngake haudaji ing sekedhup ingsun. Sekedhup niku omah-omahan kecil sing didakok dhuwure unta niku. Faham nggih? Haudat rumah kecil sing didakok dhuwur napa? Unta. Bahwa te haudat ma perkara kabu kang den tumpaki apa fi ing dalem ala bairi ing atase unta ingsun. Ya sabu nanyangka sapa ngake ning ingsun. Fihi ku ing dalem haudat. Nyangkane aku wis numpak. Wa kanat lan ana sapa nisa pira-pira wedok khifafan ku enteng-enteng. Inama yakula mesti mangan sapa nisa al ulqata ing mok sak puluhan. Bahwa te ulqah bidomil muhmala sukunil lam minato am el qalil mangan sithik. Wong wedok dhisik iku ora lemu-lemu kaya wong saiki. Dadi nek diangkat ora krasa. Nah, nek bojomu lemu ya penak iku maksudnya terus krasa banget sing angkat. Wa wajatu lan metu ingsun ikdi ing kalung ingsun waji itu lan teko ingsun badha masaru sause padha bali sapa sahabat. Fajalastu mongko lungguh sapa ingsun fil manziling dalam tempat aladzi kang kutu kang ana ingsun fi dalem manzil. Wadzonan tulan nyonto sapa ingsun alqaum sak temne kaum safkidunani bakal golek sapa kaum ingsun. Farjuuna mongko bali sapa kaum liya maring ingsun. Fagholabatni mongko nglindhe ingsun apa inayam mripat loro ingsun fanim tu mongko turu ingsun. Wa kana lan ana sapa Sufyan kot arrosa teman-teman jaga sapa Sufyan min wal LJC saking guri tentara. Faddal aja mongko nganti sore-sore sapa Sufyan utawa nganti dalu-dalu sapa Sufyan. Huma te arrosalan faddal aja bitas titirok waddal. Mancane arrosa be faddal aja. Nazalat tegese tumurun sapa Sufyan min akhiril laili sing akhire bengi. Lil istirahati krana istirahat. Fasara mongkol maku Sufyan minhu sange akhiril lail. Fasbahani kula waca maning mengke kula critani. Fasbah mongkol dadi sapa Sufyan fi manzilihi ndambangan faro mongko ningali sapa Sufyan sawada insanin. Ing ireng-irenge manusa utawa bayangane manusa. Naimen ingkang turu. Saksihi tegese utawa saksahu tegese gumrenjete. Napa cara mriki niku? Napa ndelok apa gen cara ngene kan? Ndelok bayangan tapi ora jelas wonge, ora jelas barangnya apa jumleger cara Jawa ya. Apa? Jenggereng. Ya yes, pokoke jenggerenge wong utawa jumlegere wong. Farofani mongko wong roh pasti tapi ngerti jumlegere niku. Kaya wong gerduwo ngoten lho. Niku kan gak jelas apane terus wong wis mlayu. Jebule banon repot. Farofani mongko kenal sapa Sufyan ning ingsun khina roani nalikane ngerti sapa Sufyan ning ingsun. Wa kana lan ana sapa Sufyan yaroni ngerti sapa ingsun qoblal hijab sedringe hijab. Fastaikotu mongko tangi sapa ingsun birjai kelawan maca istirjae Sufyan maca innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Hina arafani nalikane ngenali sapa Sufyan ingsun. Ai kaulahu tegese pengjawab Sufyan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Fa khamartu mongko nutupi ingsun wajih ingsun bil jilbabi lan jilbab ingsun. Ai ghattaitu tegese nutupi ingsun ing wajih bil malaati lan klemul. Wa wahi demi apa makalamane ora ngomongi sapa Sufyan ingsun di kalimatin kelan kalimat. Wala sami itu lan ora krungu ingsun minu sangi Sufyan kalimatan ing kalimah ghairu istirjai saliyane lafat innalillahi Sufyan. Ana konalikane jerumno utawa ngedekno sapa Sufyan rokhila tahu ing untane Sufyan wawati alan nekan sapa Sufyan ala yadiha ing atase sikil lorone unta sing arep maksud farakib tuha mongko unta lu nak di napa dituthuk sikile ngarep kan terus didono sikile yadiha manane sikil napa ngarep masa unta di tangan malah kok takono tangane endi malah repot farakib tuha mongko numpak ingsun ing nakoh fantolako mongko budalan sapa Sufyan yakudu nuntun sapa Sufyan bi ingsun arrokhilata ing kendaraan hatta atena singgo nekani ingsun aljesa ing tentara. Badal manazalu sause turun sapa jes muwah khorina khale napa iki jenenge mandek kabeh fi nakhridho muwakhirina fi nakhridho hirati utawa muhirina fi nakhridho hirati samin. Ing tengah-tengahe rino min aughara waqifina tekse mandek kabeh fi makane ing dalam tempat warin kang nggih warin kang panas nggih napa kang terbuka gak enak min siddatil hari saking bangete panas saking bangete panas fala kamu rusak sopan wong halaka kang rusak sapa man via ing dalam ingsun wa kana lan ana sapa ladi wong tawala kang nguasani sapa ladi kibrohu ing gedene iki urusan minhum Abdullah bin Ubay bin Salul intaha qauluha rawahu Syekhon qala ta'ala likulli imri'im minhum maktasaba minal itsm. Pokoke walhasil intine cerita nu Nabi nak badhe perang niku bojone garwane wonten sing nderek diundi. Walhasil sing nderek niku Aisyah. Aisyah nu paling ayu terus perawan. Walhasil karena Aisyah itu ada masalah badhe qadil hajat, riyen kan mboten enten WC macam-macam. Aisyah niku langsing. Walhasil terus karena orang sudah ngira Aisyah niku wonten teng kendaraan teng haudat terus do mulai.
Barang Aisyah balik ternyata kafilahnya pun mulai. Walhasil akhirnya ditemuk Sufyan bin Mu'attal. Nah ketika ditemuk mulai mbek Sufyan bin Mu'attal niku terus Abdul bin Ubay sing selawase gedeng Rasulullah terus gulirno isu perselingkuhan. Wis macam-macam. Sufyan bin Abdul bin Ubay nak ngomentari macam-macam. Oh bedheane yo digawe kias-kias sing menyesatkan. Nah ana roti terus ana wedhus dipangan ta ora yo dipangan, ana gerah kucing dipangan ta ora yo dipangan. Berarti pikirannya menjugesti supaya orang yakin nak Aisyah itu selingkuh. Nah, akhirnya terus jadi tragedi di keluarga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah paling selamat ya Sidina Ali, orang cocok tapi wong pinter tetap selamat. Ditakoi ya Rasulullah, Ali, cara kowe Aisyah iku piye? Nggih sing jelas ora perlu dipikir ya Rasulullah, salah bener wanisa siwa kasira. Soke liyane ra ya kathah dadi repot. Dadi dene ya ora muni ya ora muni ora pokoke wanisa siwa kasira. Wedok liyane akeh. Mulane Aisyah kuwedinge pol mbek Sidina Ali. Mergo ngomentari wanisa siwa napa kasira. Ya akeh lah ra kaya aku, dadi mulane mangkel. Mulane Imam Bukhari, Imam Muslim ku masyhur. Mulane nek gedeng wong aja gelem nyebut jenenge niku ya wajar. Kanjeng Nabi badhe kapundhut. Lah niku sing wani masuk kamare Nabi namung Aisyah karuan, sing mangku Kanjeng Nabi ku Aisyah. Sing teng ruang tamu niku Fadl bin Abbas. Sayyidina Ali. Gang sedelok Fatimah rawuh masuk kamar. Tapi Nabi masih memaksakan jamaah. Niku Aisyah nak nyeritakno iku fakana Rasulullah yuhada bainal fadl wa rajulin. Wis kabeh ulama rahasia umum. Ngermuni rajulin niku Ali. Mau nyebut Ali kok gelem-gelem blas haram saya nyebut Ali. Mulane critakno bareng Nabi gerah ape salat nang masjid yuhada di papa bainal fadl wa rajulin. Wis wong roh kabeh mesti Ali. Maksudnya di papa Fadl bin Abbas wa rajulin. Muni Ali mergo ora gelem napa? Wa rajulin. Niku berpuluh-puluh tahun. Mati Nabi baru wafat moh muni Ali ku moh. Satu-satunya itu mergo dibodoni sahabat. Ya ana sahabat sing kok rugen-rugen mesti ana sahabat. Kan akhirnya walhasil ana perang Jamal. Perang Jamal itu antarane Ali mbek sinten Sayyidah Aisyah. Walhasil Sayyidah Aisyah itu kalah. Bareng kalah Sayyidina Ali ngentroksikno kon tetep numpak unta teng Haudat wau teng napa sekedhop Haudat nih. Perang Jamal, mulane diarani perang Jamal. Kon nuntun. Misalnya kalau kulo ngomong rohin, takoki Aisyah, man afdalun nas. Lucu, ya umal mukminin man afdalun nas. Cara jenengan wong paling afdal ku sinten? Jawabe Ali kan kayak iso dijawab rajul. Dijawab rajul kan mubham. Nah, akhirnya terpaksa muni Ali. Lima dakharabti itu. Mun ngerti tiang paling sahih kok jenengan perangi. Lima dakharabti. Lah Isa wong pinter. Lima ada walatkat ka ummuk ya. Kowe kok dilarang mbokmu kena apa? Ya umal mukminin hadza min qadaillah wa qadar. Wah niku urusan qada qadar. Ya padha aku mbek Ali ngene iki qada qadar perkara. Dadi Aisyah ngomong ngendikan Ali pisan tok gara-gara pertanyaan itu man afdalun nas kan gak iso dijawab rajul tetep akhirnya jawab napa Ali. Iku nunjukno fadhailus sahabat. Fadhailus sahabat mbok gedhingo kaya apa iku gak ngingkari kebenaran. Tetap Aisyah ngakoni wong paling afdal sinten? Ali. Wong saiki mboten purun. Dari sahabat biasa. Ora cocok lah ngakoni afdal, tapi ya tetap ora cocok. Sayyidina Umar ngakoni nak paling iso maca Quran Ubay bin Ka'ab. Tapi dia ngendikan wa innalana da'u ba'dalahni. Tapi aku ya ora kabeh setuju. Mendene ngakoni tapi ora kabeh napa setuju. Iku sahabat riyen. Nah, lah mulane wau balik. Kalau setiap persangkaan itu diterima, iya nak pas bener nak ora. Akhirnya kan kita menerima persangkaan terhadap Aisyah radhiyallahu anha. Mulane apike pokoke hukume Kanjeng Nabi al bayyinah wa illa khudda ala zuhri. Tetep kesaksian butuh bayyinah. Lah bayyinah wong lanang papat sing roh langsung bareng. Misale nginceng gentenan ya ora cukup. Nginceng gentenan ora cukup. Berarti roe kan sekedar ning dhuwure ya ora roh, kudu roh mlebune. Lho mboten teng takrib apa to nggih nggih syaratnya kan wis kudu. Kudu roh mlebune. Ya angel lho. Pokoke ora kasil. Pokoke akhire rajam iku gak kasil. Berat. Ya tapi ku aturane agama. Ya tok ora kasil pancen. Wong pingine agama iku ora terjadi zina. Nah kadang ekstremis cara berpikir hukum rajam kudu ditegakno.
Berarti hukum rajam nak ditegakno wong 1000, berarti seneng terjadine wong zina wong 1000, kepingine Islam ora ono zina. Dadi ora usah rajam ngono lho, kok paham ya? Kepingine Islam ora ono zina apa rajam ditegakno? Ora ono zina. Mulane dadi kiai ngene iki bener didik cacili anti zina, didik keluarga anti zina. Mergo kepingine Islam iku ora ono zina, wala taqrabus zina. Ora kok kepingine Islam iku terus ngene iku mboten kudu rajam. Mais iku ngaku nabi zina iku nganti ping 4. Iku nabi cek takok tangga-tanggane. Mais iku akale wah ta ora ya? Afi aklihi seun apa akale mais iku wah. Tiap hari matur kula niku sucekno, kula niku nate zina. Engko nang ngipi tok is mboten, engko nang ngambung tok mboten nggih tenan niku. Hari kedua matur meneh. Mbak Nabi ditakokno tangga-tanggane. Mais iku piye cung ning nggonem? Waras to? Waras ya Rasul. Gak weng, maksudnya gak stres ya. Mboten nggih waras. Saking kepingine Nabi gak mendengar itu. A'radu anhu itu beberapa kali. Artinya intinya Nabi itu kepingine ya ora ono zina, nak ngono ora usah ono raja. Hukum tangan ditegaskan ya iya kita yakin terbaik wong melong diketok tangane, tapi lebih ingin lagi yang diinginkan Islam adalah orang anane nyolong. Paham ya? Yang lebih diinginkan Islam orang anane nyolong. Mulane jenengan kudu syukur dadi kiai Indonesia, kita ingine ya ora ono nyolong, ora ono zina. Ora kok sangat berkeinginan anane raja. Tapi ora krono nantang hukum Allah nggih mboten. Mergo hukum iki wis hukum akibat. Raja mak hukum akibat. Sing disebabno zina. Artinya nek ora ono zina ora ono napa? Raja. Paham? Tapi misalnya sampean pertanyaane tapi zina akeh mergo ora ono rajam. Ya ora ono zina ora akeh merkarane ora ono takwa. Kok lucu, zina akeh perkara ora ono rajam ya ora iso zina akeh perkara ono takwa. Lah nek zina akeh perkara ana rajam ngene misale ruhen wis tuwek agar wong wis tuwek zina kok rajam wah wae mati wis penting ora rasane Bang dadi wajane aneh mun anut Quran mawon nggih katap kepingine Islam bala takrobus zina. Ya tapi ngoten niku hukum iku resikone dhuwur angger dibokas-bakas wong malah ketuduh sampai sak garwane Kanjeng Nabi dituduh. Mergo Abdullah bin Ubay gawe analogi wau ana ajin ratonan adonan roti terus ana wedhus iku dipangan ta ora ya ngomong muni jawab dipangan lha jebule dienggo ngiasno ben Aisyah jadi tersangka kurang ajar nganti ngono mulane wallazi tawalla kibrahu minhum lahu adzabun azim dadi gedhe-gedhekno jadi sing ora masuk akal lha kabeh jawab iku bulet akhire Aisyah duka Ali bulat sidik tapi tetap gelok ya Rasulullah kalau ora komentar cuma nggih ora usah dipikir rabi liyane mawon golek liyane geneman kok ngono Aisyah gelem lan amen yuhada bainal Fadl bin Abbas wa bainal rajulin lan masyhur dari Imam Bukhari Imam Muslim anggere Aisyah muni rajul ya Ali ini soalnya gak muni rajul ke Ali, mbah wong iku cara wong Jawa ora cocok. Sapa sing teko wong iku ya wong iku sapa ngono. Dadi ape dadi. Mulane wong Jawa nek ora cocok gak mau nyebut jenenge lha iku ape. Ki anut itibak ning Sayyidah sinten? Aisyah. Waladi dhewe niku normal ora cocok kok nyebut napa jenenge. Waladi te wong likul limri'e niku tetep kedhe saben-saben suwiji minhum sange wong akeh alaihi ala hadal ifki ma utai entuk perkara iktasaba kang wis nglakoni sapa iku limri'in nal ismi sange dosa fi dzalika fi hadis ifki waladi te wong tawalla kang napa wae gedhek-gedhekno nguasakno sapa man to nguasa napa nggih tawalla niku nguasani manane niku sing aktivitas niku waladi utai wong tawalla kang nenani sapa man kibrau ing dadi gedene ifki gedhek-gedhekno barang sing ora bener minhum sange wong akeh eta hamala tegese nanggung sapa man mu'dzamahu ing gedene ifku terus fabada nggih mongko ngawiti sapa wong ben kula ora ana titi ngabil khaudi kelawan tenanan to seluruh fihi ing dalem ikhla ifki wa asya'ahu lan populerno sangka kata isya'ah napa nggih asa sing kata napa isa innal ladzina yuhibbuna antasial fahisha wa asa lan terkenal sapa man ifku wa te wong Abdul bin Ubay lahu kedeman adzabun siksa adimun kang gedhe wong sing gedhe-gedhekno tanpa bukti iku untuk siksa sing gedhe wa te adzabun azim ka narun neraka fil akhiratil wa akhirat wa alam